Do that one dance, baby. That one dance. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baca-baca. Sugeng enjing. Pripun kasarasane enggiya? Sae nggih. Sugeng pinanggih pade ing pasinaonan basa Jawi kelas 3 tarian usaha ne. Dina iki baca-baca sinau babagan mongso. Tujuan pasinaonan dina iki yaiku siji. Kowe bakalan ngerti tondo-tondone mongso rendeng lan mongso ketiga. Sing nomor loro ja, kowe bakalan ngerti tanduran apa wae sih sing bisa ditandur ing mongso rendeng lan ketiga. Sadurunge kawitan, ayo ca, ketungo, maos, basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Baca-baca, mestine kowe tasih eling pasinaonan ing dina wingi yaiku mongso. Mongso utawa musim ing Indonesia iki cah kaperang dadi loro, yaiku mongso rendeng, musim penghujan, lan mongso ketiga, musim kemarau. Saiki ayo sinau sing nomor siji, yaiku tondo-tondone mongso rendeng lan ketiga. Saiki coba tengok gambar-gambar iki cah. Soko gambar iki kowe mesti ngerti saiki sinau babagan mongso rendeng. Ya mongso rendeng iku hoi kaya apa? Hoi mesti adem ya cah. Asring mendung peteng, asring udan. Udan iku bisa isu, awan, sore, lan bengi. Terus akeh banyu. Dadine banyu regane murah. Terus ing kali, sumur, waduk iku kebak banyune sampai luwe-luwe. Nah, terus kaya ngopo? Tanduran. Tanduran mestine seger, ijo, lan urip. Butuh angin, terus angin banyu, lan regane mesti nek larang. Kali, ing waduk, ing sumur, iku asat. Asat iku ora ono banyune. Nah saiki kaya ngopo tanduran? Tanduran mesti nek garing, lan mati yo cah. Pencene beda yo, mongso rendeng lan ketiga. Saiki para warga utawa kabeh manungsa iku kudu duweni solusi kaya ngopo ngadepi mongso rendeng lan kaya ngopo ngadepi mongso ketiga. Yen mongso rendeng iku kudu merhatiake lingkungan utawa njaga resike lingkungan ora oleh ana uwuh iku apa? Uwuh iku sampah ya, aja sak karepe dhewe yen kowe mbuwak uwuh. Yen uwuh iku mau sampe nyumpet dalane banyu, miline banyu, bisa tapi apa cah? Mesti nih bisa banjir. Ya bis banjir, sopo sing rugi? Kabeh rugi. Nah, kaya ngapa yang masa ketiga? Pemerintah itu bangun jenenge waduk. Waduk itu tandur, utawa panggonane banyu ya. Banyu sing uwake iku mang digawe jaga-jaga yen mongso ketiga angel banyu. Nah terus apa? Jogel santeng lingkungan. Kaya apa? Nandur wipita. Tanduran sakliyan yang ngasilake oksigen iku bisa jadi panggon nyimpene banyu cah. Duh, ning endi nyimpene? Ing oyote. Ayo sapa sing ngerti oyot iku apa? Oyot iku akar ya kak. Dadi yen kowe nandur tanduran wipita iku kowe bisa jaga lestarine alam lan siap-siap ing mangsa ketiga. Saiki sing nomor loro yaiku tanduran sing bisa kok tandur ing mangsa rendeng lan mangsa ketiga. Yen mangsa rendeng utawa musim penghujan kowe bisa nandur sawi, kubis, bayam, kangkung, semangka, lan melon. Lan liyane mestine ya. Yen mangsa ketiga utawa musim kemarau kowe bisa nandur jagung, telo, kowe
gajah acak-acangan. Nah, beda ya tanduran ing mangsa rendeng lan mangsa ketiga. Alhamdulillah sinaune rampung ca. Dino iki kowe kabeh wis sinau ngenani tondo-tondo lan tanduran sing bisa ditandur ing mangsa rendeng lan ketiga. Saliyane iku ca, kowe lan kabeh manungsa iki dielingake supaya bisa jaga lestarine alam. Nah, bocah-bocah, ayo dirangkumi nanti maos hamdalah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Bocah-bocah, ojo lali sholat lima waktu. Ojo lali maca Al-Quran. Ojo lali sinau sik temen. Lan, ngeremani wong tuane ing omah. Dan yo bocah sik pinter, sik bagus. Rambut ustadah ya, cah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.